Ajrih asih mring Gusti. Panglimbang 5 menit kapadhe saka Injil Lukas bab 12 ayat 1 tekan 7. Wektu iku sadurunge ketaman pageblug, aku mlaku ing antarane mejane para murid sing lagi manteng nggarap ulangan. Embuh kenang apa atiku tratapan kaya ana sing ora mbeneh. Pandelenganku tumuju ing Trinil, murid wadon sing lungguhe paling mburi. Bocah iku klesak-klesik sajak ora jenak, kadangkala dheweke ndeleng aku terus ndingkluk. Makaping-kaping dheweke nglakoni patrap ngono kuwi. Kanthi alon-alon aku etok-etok metu ngliwati lawang kelas, ananging mripatku terus ndeleng polahe Trinil kang nyolowadi. Bener, saka sak roke Trinil ngetokake kacu coklat, terus mbukai tekukane kacu, terus nulis ing dluwang garapane. Supaya samar kadangkala kacu sing isine krepékan iku dienggo ngulapi irunge kambi sentrap-sentrup kaya kena pilek. Saka cendhela kelas kanthi swara teges aku kandha, "Nil, eling, patrap ngrepek ngono ora becik. Menawa Pak Guru ora ngerti, Gusti Allah sing pirsa. Gusti ngerti kabeh apa sing kok lakoni, krentek neng jero atimu ya ngerti pisan. Apa kowe ora wedi karo Gusti?" Trinil njegreg, raine sakala pucet lan alon-alon noleh nyawang aku. Mripate kembeng-kembeng, terus ngocap, "Ngapunten Pak, kula lepat." Kabeh koncone sak kelas nyawang Trinil karo gedhek-gedhek. Ing Injil dina iki Gusti maringi pangandikan kanggo para murid. Aja padha wedi marang wong-wong sing bisa mateni badan, nanging sawise kuwi ora bisa ngganggu gawe kowe. Padha wedya marang Gusti Allah, sebab panjenengane kuwi sawise mateni badanmu uga kuwasa nyemplungake kowe ana ing neraka. Isih bejo si Trinil kang keconangan ngrepek terus duwe krentek njaluk ngapura. Iki tandane Trinil isih duwe ati nurani lan wedi karo Gusti. Lah saiki ing jaman iki akeh pawongan sing wis ora duwe wedi karo Gusti, malah nyepelekake Gusti amarga wis dikuasani brahala kadonyan. Malah ora tida-tida kanthi sadar migunakake asma dalem Gusti. Bengok-bengok nyebut asmane neng dalan-dalan mung kanggo nuruti hardaning kanepson awujud raja brana lan panguwasa. Ora peduli laku patrap ala, apus krama, julik lan urik, mbuh piye carane sing penting ketekan karepe. Menawa wis ngene, brahala kadonyan iku sing tundhone dadi Gusti. Gusti Allah sing kudune disembah lan dikurmati malah digawe piranti. Biyuh-biyuh wis padha ora duwe ati, ora duwe wedi, jian malah medeni. Suhawi sami munjuk, konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti ingkang Maha Kuwasa, kawula nyuwun pangapunten amargi sedaya patrap kawula ingkang murang tata dhateng panjenengan dalem. Asring kanthi sadar kawula nglampahi dosa, nuruti pepinginan daging kawula awujud brahala kadonyan. Kawula asring kesupen bilih panjenengan dalem mangertos sedaya krenteking manah kawula, pikiran kawula, niat kawula, krana panjenengan ingkang nyipta kawula. Mugi kanthi pitulungan Yang Roh Suci, kawula saged ajrih asih mring paduka ingkang gadah panguwaos dhateng raga tuwin jiwa kawula. Amin. Kunjuk ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.